Halo Sri. Saiki riyane wis entek. Karaokean wis buka, Sri. Yo, iki lho dhuwitku akeh. Lumayan iki lho balik modal. Pesen room sing VIP, Sri. Terus pure lanange ku papat. Ojo siji, Sri, engko rebutan. Dadi papat iku engko awake dhewe loro edhe ngono lho, Sri. Ojo adus wis. Yo ndang, mari kita budal. Oke. Lumayan rek, modal 1 juta, jadi 1,5 juta. Wis jan balik modal iki. Kayak budal ya. Tuh hari ayo aku so kena kafe. Lala karane lapo, mau kayak no ibumu gue. Lajar ibu. Tak kak nomad benda palek nunggu alah yang nunggu jenengi awakmu kena korban investasi bodong di sanguri oya ku gawon dewe ojo kena ibumu pertama cari ini tambah kayak pesen pura lanang apa nunggu duit tau pinggir oya wingi yo kali palek nunggu ibu sekolah nomad ojo nangis mat sini-sini emang kak nolak sanguri oya ku digawa dewe ojo ngomong ibumu kula ibu muruh duit yang ngene iku wis langsung telepon Sri budal pesen kurel piro iku mang papat cek rebutan karo Sri sang Muryoyo iku lakarane lek duit sang Muryoyo ku singitno dhewe aja sampe ketok ibumu taun wingi enani yo ngono nangis awakmu dari sangu kate dijoli ya 2 kali lipat sampai saiki ora dijoli ngalamat mergo niku lakarane kok bodho temen sih mate gak belajar teko pengalaman kono lumet Colono. Lu kayak curi korong ngali omat, ngali omat. Selamat tuh gampang nggak kalah kalah nih. Ini mat duitmu mat kau nih mat minta icoli 2 kali lipat mat. Lo dicek no mengarek koyok ngono kawan dupol ngono kemarin nangis ngono gue jadi korban kau nih mat korban investasi bodong. Ngerti kan? Korban nih wawakmu ibu. Pengen nangis aku dong ngeri yoyo ngomong aku mati ibumu gue mat. Mas, engko hitung-hitungane ngene Mas, aku njaluk duit sampean 1 juta, kenyangone arek cilik-cilik. Engko mesti selamat oleh duit 1 juta setengah bali, Mas. Engko tak kena sama 1 juta e. Engko aku njaluk 500, selamat 100 ngono lho. Hitung-hitungane ibumu ngono. Dadak mbleset iki kok kabeh to. Mangkano awakmu lek ben rabi karo jumane. Aduh wis. Tambah uripmu iku yo opo met yo. Tambah kon paling benino nangis ae lho. Kok ngene iki lho, bapak ngene iki lho. Jajan Riyoyo ngene iki gak entek ya kae taun ngarepet. Abot-abote riayan melok wong-wong. Ngono kuwi lakarane sapa sih sing ngusumno Riyoyo kudono. Jajan kudu nyepai jajan ngono kuwi. Dadi wong lanang ku kudu siap nangis, kudu siap nelongso bendino. Wong suwalae dhewe wong dikandhani kok. Kandhani bapak iku met kon lek nduwe dhuwit singit met. Kok ngerti ibumu digowo met ono ge murel. Ku meng murel iso papat ngono ku. Masalah apa kak gumo apa meneh Sri yang ngene ku setel wis wingi telepon-teleponan tak rungokno Sri anak mulai sangu piro Sri mulai sangu 700 yuk lho kok akeh Sri ya wis Sri meneh gawe karaoke Sri mosok 700 cukup tak tambahi anakku oleh akeh Sri ngono tak telepon-teleponan ben-bengi ku masalah ono sing dibuahas oh tadi wong lanang ya kudu ngono kudu siap ngenes ku meneh wis rabi puluhan tahun masalah mat mat aja rabi sik le, sekolah sik sing pinter dadi dokter ngono lho. Engko lek dadi dokter awakmu rabi ngelu ndasmu tambah nono dhewe. Sik gak budal nang dokter. Kok iso sangune anake digawa karo uke jan. Wes ngene iki wong lanang iki mesti berpikir jangka panjang, jajan santek, gemben tahun ngarep ngono lho. Dadi gak koyo wong edok sewangune anake kok malah digawa karo uke yang karo Sri Masya Allah menubahnya nangis ay. Ngono kok ben-bengi ngejak hingga ya anak ay. Ngono anak siji kok ngono kok ayo mas nih anak mas Masya Allah Masya Allah boleh tak jawab aduh deh anak siji repot aduh mas mas kalau ntar yang melumat tuh ay kok ngomong tuh ay.